Susu murni asli iki ya iku. Ka asli man. Iki nek mesti kan ngomong tak iki. Iki nek mboten gak perih nek pokane nek mboten perih. Oh iya. Kan. Ben wis bari tak gelem. Ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hada habibina wa nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa dhurriyyatihi. Syukurillah lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala muallifu rahimakumullah wa nafa'ana bi ulumina fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wala wilayata lan ora ana kekuasaan iku maujud aidon halih maneh li ungsa ketuwene wong wadon. Fala tuzawwiju mongko ora kena ngrabekake nggih ora kena ngrabekake sapa imraatun wong wadon nafsaha ing awak dhewe ne imraah. Begitu juga tidak ada kekuasaan, artinya tidak boleh wanita mengawinkan dirinya sendiri. Jadi wong wedok aku wis rabinen ngrabekne dhewe. Walau biidnin lan senajan kelawan izin min waliha saking waline imro'ah. Pak aku ya walaupun dengan izinnya wali. Pak aku arep rabi ya rong rabi-rabi kono karemu. Walaupun diizini oleh walinya. Lek mengawinkan dengan dirinya sendiri tidak boleh. Ini memang mazhab Syafi'i seperti itu. Berbeda dengan mazhab Hanafi. Wala biabanatiha lan ora kena ngrabekake anake imro'ah. Juga wanita tidak boleh mengawinkan anaknya. Antara ana wong wedok duwe anak ketepatan sing lanang mburang ngurus utawa wis mati duwe anak dirabekne dhewe, ngrabekne dirinya sendiri atau mengawinkan anak perempuannya wanita tidak boleh. Khilafan khalih nuyani li Abi Hanifah madhab Imam Abi Hanifah. Kalau madhab Hanafi ya, itu boleh. Jadi wong wedok niku wis aku rabinen. Ini usah Hanafi. Karena Imam Hanafi niku wali niku sunnah. Wali niku sunnah. Dasaripun niki. Dasaripun surat Al-Baqarah ayat 221, 232, 230. Nih. Terus ada dasaripun sang Imam Hanafi hadis ingkang artosipun ngeten. Janda lebih berhak dari atas dirinya pada walinya. Niki tentang janda. Memang lek janda niku memang hak untuk menikahkan pada dirinya itu janda itu sendiri, walaupun dengan walinya. Wali gak oleh ngrabekne dhewe. Beda dengan wali mengawinkan anak yang masih gadis. Niku kekuasaan mutlak pada wali. Nduk tarabekne. Atau tidak dengan ditari, pokoknya dirabekne. Boleh seperti ini kalau memang pada waktunya. Wis wayahe. Tapi lek napa niki janda niki yang menentukan kawin tidak niku adalah janda itu sendiri. Orang kena dipaksa-paksa. Yang bermadhab Hanafi itu kebanyakan negara kirangan betul-betul. Lek Indonesia ini wis 99 Syafi'i. Terus hadis niki sing hadis masalah niku sing janda, sing masalah Imam Syafi'i Hanafi niku walaupun gadis nggih angsal. Dinten.
Wanita hadis, wanita yang tidak bersuami lebih berhak atas dirinya. Tidak bersuami ini pokoknya mbuh janda mbuh gadis niki oleh dasarnya hadis niki. Daripada walinya. Nanti walinya malah enggak punya kekuasaan sama sekali. Ini hadisnya ngoten. Lah menurut madhab Hanafinya pokok ngoten, sebab napa niku wanita janda niku lebih banyak punya malu dari wanita gadis lebih banyak malu daripada janda. Makanya oleh menentukan sendiri nyapa kok gelem wis oleh ngrapekne awake dhewe menurut Hanafi niki. Itu karena dia sudah berpikir kok dhek wani menentukan berarti wis gak isin. Lek gak isin berarti wis wani. Jadi punya kekuasaan. Niki saking hadis Bukhari. Hadasana ini mboten enten kula delok niku putus-putus. Hadasana hadis Sahih Bukhari nomor 2432. Hadasana Muhammad bin Yusuf, hadasana Sufyan an Abi Juraih an Abi Malaikata an Abi Umar, seterusnya niki hadasana niku lek ngaji Bukhari ngoten sampai biyen kitab kok hadasan kula mboten ngertos lho. Tentu sumur Mbah Nen ngaji mesti hadasana isine hadasana mawon. Barakallah. Panen. Yuk. Adon-adon. Maning paring to. Gak. Sing susu ki tak umpamakne iki weteng mari. Sing kuwi gak ya. Susu kambing ya ora. Susu kambing ora. Kalau Muhammadiyah itu lebih ke Maliki ya Pak. Mboten tasik Syafi'i. Syafi'i. Muhammadiyah. Nggih. Tapi kontroversi terkait pondok napa? Itu memang khilafiyah teng Hanafi kan nggih wonten. Syafi'iyah enten sing kunut enten sing boten. Yang Syafi'iyah. Kunut. Maksudnya lebih netralnya itu bisa intikal mazhab dan napa niku lebih ningali keadaan seperti itu. Nggih kalau Imam Syafi'i niku saged intikal. Intikal niku dalam keadaan darurat. Dalam keadaan darurat boleh intikal. Tapi kados dene ngeten. Berpindah madhab itu kalau alasannya untuk meringankan dirinya, nuruti senenge, itu tidak boleh. Ini menurut siapa? Nih. Niki niku wonten menurut Imam Ahmad teng Majmu' Fatawa. Kalau niku milih sing ringan-ringan tok niku mboten angsal. Tapi kalau pindah madhab karena argumennya yang kuat dan kita yakin madhab Syafi'i karo iki kuat iki, apik iki, itu boleh. Tapi kalau mung wah iki kok penak men, lah ini tidak boleh. Karena pindah madhab itu harus satu qadhi. Satu qadhi itu satu paket. Seumpama sholat itu gawe madhab sing anulah Hanafi umpamane. Itu mulai wudu saja, wudune cara Hanafi. Engko batale ya kudu Hanafi. Ndak boleh niku jenenge kan namine. Milih sing ringan-ringan. Kados ngeten, Imam Syafi'i niku menyentuh wanita lain itu batal. Wanita ajnabiyah. Wudu batal wudu'e. Tapi kalau sinten Hanafi tidak batal mutlak, gak nyekel. Beda karo Maliki karo Imam Hambali, itu nyekel wanita lain tidak batal kalau tidak nafsu, enggak syahwat. Pokoknya mau sentuhan tok, melaku sentuhan itu enggak batal. Tapi lek jemaah itu ada rasa, itu baru batal. Ini Maliki karo Hambali. Ini enggak boleh namanya talfik.
talfik itu memperadukkan dua madhab. Jadi sampean yo madhab Syafi'i, madhab Hambali, mbok gawe kabeh dalam satu masalah. Satu masalah. Niki mboten kenging. Tapi sebetulnya niki ngeten. Enggak usah pindah walaupun darurat itu Imam Syafi'i. Madhab Syafi'i itu kan kalau ada hukum darurat itu enggak usah pindah. Contoh orang seperti uang tawaf. Tawaf itu harus suci. Lah nek kono awak wong wedok apa iso haji sak jutaan wong. Enggak iso. Nah, maka sebagian ulama ono sing ini harus pindah. Ndak usah madhab. Itu Syafi'i cukup kita mau berangkat suci nek dalam senggolan itu dianggap darurat. Ya wis ngono kuwi. Ora iso, gak iso wisan. Jadi enggak bisa dihindari. Ngaten. Kados dene kaya maca jahar Bismillahirrahmanirrahim. Iku lek nek salat sing jahar, ngerti salat jahar? Salat jahar maghrib, isya, subuh. Lah niku cara Imam Syafi'i ya diwaca banter, tapi jumhurul ulama, semua ulama itu adalah tidak dijaharkan, harus dibaca sir. Bismillah. Aja tanggung, jere ya mustamar macane ora banter, ora irih. Jadi bingung, akhirnya Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ini ngoten niku. Ini. Nah, ini memperadukkan satu madhab dengan madhab yang lain, namanya talfik. Niki boten kenge. Wayuk balu lan den trima ini Imam Hanafi memang ya umpamane kaya kula kan mboten ngerti detailnya Imam Hanafi yang hukum-hukum yang mana mboten ngertos, kula ngaji ngeten ngertine ya Syafi'iyah. Umpamane ngerti penggal-penggalan ini cukup mengerti saja, urung paham. Enggak paham semua secara mutlak. Sing dipelajari kok kabeh kan biar ngaji kok Syafi'iyah. Lek sing wong wis belajar dari 4 madhab ya iso ae. Wayuk balu lan den trima apa iqraru mukallafatin, iqrare wadon mukallaf bihi kelawan nikah lisid kiha krana temene mukallafah. Pengakuan daripada wanita yang mukallaf, wanita yang mukallaf yakni wis balik dan mempunyai akal. Jadi wis pokoknya wis gede lah. Nah niki kok ngaku bahwa dia itu wis ngomong wis nikah, aku wis nikah lho Pak. Jadi ngomong dia mengaku ikrar mukallafan bil istidqiha. Niki wa in kadzabaha lamun senajan goroh senajan gorohake ing mukallafah sapa waliyuhuma waliye sapa waliyuha waline mukallafah. Niki pengakuan perempuan yang sudah mukallaf, pengakuan bahwa dirinya sudah menikah itu diterima. Walau wa in kadzabaha waliyuhum, walaupun walinya itu memingkari, walau aku ra trimo, sapa ngawene? Enggak Pak, aku wis rabi. Tetap dibenarkan pengakuan mukallafah. Karena napa? Li annan nikah krana satemene nikah iku haqquz zaujaini, hake bojo loro. Wayasbutu mongko tetep apa nikah bitasaddukihima kelawan jujure zaujaini, karena nikah iku hak kedua mempelai. Pada mempelai maka fayasbutu bitasaddukihima, maka jadilah ketetapan dengan kejujurannya kedua mempelai. Ya Pak, aku wis rabi karo dek ini. Nah, walaupun walinya kok mengingkari itu sing rabekne sinten ya
yaitu mungkin pancek wali hakim atau wali yang lain. Wa huwa utawi wali ayul wali tegese wali iku abun bapak. Wali adalah pertama bapak. Fa inda adamihi mongko ing dalem nalikane ora anane ab khisian ing dalem ketinggalane au syara'an utawa syara' niku mati apabila tidak ada bapak, tidak ada bapak, baik iku dalam kelihatannya bapake ketoke wis mati paling ora genah iki. Hanya terus au syar'an atau memang syara' wis mati atau dan selainnya wis matilah syara'. Maka abuhu yaiku bapake bapak baru. Kalau wis kaene bapake baik itu mati atau tidak jelas keberadaannya, maka baru bapaknya Pak yani embah. Jadi perlu diingat loh ini ya. Kalau nih walinya ada tetapi karena halangan atau karena bagaimana itu adalah walinya hakim. Tapi kalau karena gila, waline gila, waline cilik itu maka diganti wali yang setelahnya. Mbone waline mestinya adik jerung balik. Maka ya kudu mbahe. No. Wa in ala lan selajan sak pendhuwur sapa ab, dadi bapak sak mendhuwur. Fazzawijani mongko kena ngrabekake sapa bapak lan mbah ayil abu tegese bapak wal jadulan mbah haitsul ta'ata sekirane ora ana permusuhan iku maujud dhahiratan ing dalam dhahire. Bapak baik mbah bisa mengawinkan anak perwaliannya selama tidak ada permusuhan, enek perlawanan. Nduk tak rabene kaya aku ya jadi rabene. Itu namanya adawah. Ada perseteruan. Bisa menikahkan bikron ing perawan au sayyiban utawa rondo. Seorang bapak atau mbah bisa mengawinkan anak gadisnya atau anak rondonya, jandanya. Padahal rondo mah piye? Rondo itu berhak atas dirinya sendiri. Tapi sing rondo piye? Bilawatin kelawan tanpa wati. Rondo sing rong tau di wati, sing rong tau di dukhul. Oleh ngrabekaken liman maring wong zalat kang ilang apa bikra Tuhan keprawanane man binawi usbiin kelawan sepadane driji. Orang yang gadis atau rondo ya, rondo itu tidak hilang keperawanannya bukan karena kumpul lelaki saja, tetapi mungkin karena tersusuk jarinya. Pemohon cewek sampai mancep akhirnya bisa menghilangkan apa keselak. Ya memang yo fikih dikonone lho engko perawan gadon lho. Berarti lek ngene piye Pak? Kan ada pertanyaan, maka dikaji sampai segini. Jadi rondo itu tidak hanya karena berhubungan dengan laki-laki tetapi juga karena yang lain. Karena wanita itu ada yang tercipta, mungkin ada yang tercipta tidak mempunyai selaput keperawanannya. Jadi wanita itu ada yang memang walaupun itu jarang itu ya langka bukan jarang. Lek jarang kan nenek satu siji kan jarang. Lek longko kan yo beda dengan jarang. Langka itu 1001, mungkin ada seperti itu. Karena ada wanita yang kemungkinan diciptakan tidak mempunyai selaput kegadisannya. Fala yustaratu bi ghairi idzina kelawan tanpa idine sayyiban. Maka seorang janda yang kejandaannya tidak karena laki-laki itu seorang
wali mujbir ya, wali mujbir yakni bapak dan mbah itu bisa mengawinkan. Artinya tanpa dengan izinnya saja, dengan izinnya. Pokoknya ditari tak rabekne itu boleh. Karena wis wayahe atau wis entuk jodoh dan seterusnya. Boleh. Tapi kalau janda kudu ngenteni jawabane. Persetujuan. Lah Hanafiyah tidak memandang itu. Hanafiyah itu memahami bahwa janda walaupun gadis ya itu bisa menentukan dirinya. Lah maksudnya kalau Syafi'i itu bisa dinakahkan tetap dengan wali, tidak dengan dirinya. Artinya yang menentukan tuh wali boleh. Wali apa? Menentukan dinakahkan dengan si A dengan tanpa jawabannya itu boleh. Kemudian seorang gadis tak rabekne karo kae nduk kok menengai iku disujul di as-sukutu ala na'am. Diamnya gadis itu menunjukkan iya walaupun ora diarteni ngono kuwi. Karena gadis itu banyak malu. Lek rondo kok mau meneng, aja. Kok meneng ae wis dianggap meneng. Rondo itu harus jawab, "Moh Pak, aku rong serabi, moh Pak, aku duwe dhewe," dan seterusnya. Maka tadi bapak dan mbah kakek bisa mengawinkan anak gadisnya atau anak jandanya yang jandanya itu disebabkan tidak selain dengan laki-laki. Itu bighairi idna kelawan tanpa idine sayyiban. Fala yustaratu. Makanya yang rondo yang tidak disebabkan dengan laki-laki itu dianggap statusnya cara-caranya seperti gadis. Rondo kembang lah. Rondo kembang kan ya wis rapi. Rondo taruh ya. Apa? Rondo taruh. Fala yustaratu mongko ora den syarataken apa al idnu idzin minha saking sayyiban balighatan iku balighatan kanat iku balik anane sayyiban au ghairu balighatin utawa urung balik utawa ora balik. Baik jandanya itu sudah balik atau belum dirabekne di umur 13. Terus umur 14 apa? Pegatan. Balighatan kanat au ghairu balighatin. Likamali syafaqatihi krana sempurnane welase abi wal jad awil jad. Karena apa? Ndak perlu rekom dari anak janda yang disebabkan selain laki-laki atau anak gadisnya tanpa izinnya, keduanya ini nyapa kok ngono? Itu karena welas asih bapak utawa mbah ngene arek kuwi mau. Lho wong tuwa ngrabek niki krana welas asih, krana sanget tresnane wis tak rabekne kae bendang mapan, bendang dan seterusnya. Itu krana welase wong tuwek waline, yakni abwal al-jad. Ini dimaksud wali ini loh, wali mujbir loh, untuk wali yang lainnya loh. Selainnya paman tidak bisa, adik tunda kandung tidak bisa. Pokoknya mbah karo bapak. As-sayyibu wali khobari Darukutni lan krono wali khobari Darukutni dari Kutni lan krono hadise Darukutni, karena ada hadisnya Darul Kutni yang bunyinya as-sayyibu utawi rondo iku ahakul hak binafsiya kelawan awak dhewe ne sayyib min waliha katimbang waline sayyib wal bikru utawi gadis iku yuzawwijuha ngrabekake ing bikr sapa abuha bapake bikr. Hadis dari Rasulullah yang diriwayatkan oleh Darul Qutni, janda itu lebih hak pada dirinya. Maksudnya hak pada dirinya itu yang menentukan, bukan ngrabekne dhewe. Lek Imam Hanafi ngrabekne dhewe. Kalau Imam Syafi'i ndak, tetap maksudnya yang menentukan itu si perempuannya, tapi tetap gawe
gawe wali. Lah sing Hanafi mau enggak ngono kuwi. Sing dimaksud hadis iki yo nah, iki bedane ngono kuwi lho. Lho sampean kok kok penak men Hanafi pindah ae. Ndak boleh. Karena hanya untuk mencari yang ringan. On duwe sampean duwe cewek dhewe. Tepaan pengen duwe bojo papat mamane. Rono kowe gelem tak rabi tapi aku duwe bojo. Wis gak apa-apa wis Mas. Wis tak terima rabimu mamane. Ini wong wedok dirabi-rabi dhewe dirabi-rabine dhewe ndak boleh. Nah, ini tapi mungkin ada hal-hal yang lain mbuh batale nikah iki piye syarat-syarat yang lain Hanafi harus enggak paham itu. Dan gadis itu yang menikahkan adalah bapaknya. Memang kalau gadis yang nikahni bapake iku oleh walaupun dia itu dikata yang menentukan orang tua lah pernikahan baik jodoh dan orang tua. Tapi hendaknya tadi tidak ada adawah, tidak ada perseteruan. Likufuin maring lanang kang kufu niku pantang niku setel kufu jenenge. Pamane peh wong tuwa iki anake cilik durabekne wong tuwek sugih anake kiprat-kiprat umpamane. Ya aja kuwi jenenge gak kufu. Ndak boleh. Artinya wali bapak atau mbah bisa mengawinkan anak gadisnya itu dengan lelaki yang kufu. Ngarane manane kufu. Musirin kang sugih. Manane sugih napa? Sugih kuwi kuat bayar mas kawin. Ragat dan seterusnya. Musirin kang sugih bimahrin kelawan mas kawin, bimahril misli kelawan mahar misil. Mahar misil niku napa? Mahar misil itu mahar yang tidak ditentukan dalam pernikahan, sebelum atau setelah pernikahan. Jadi umpamane aku gelem nikah karo sampean, tapi aku njaluk iki. Iku namanya mahar misil. Tur mahar misil itu pun sebetulnya tidak bisa meminta yang di atas kekuatan calon suami. Misil artinya misil itu kan umum saja nih. Makanya lek ono sampai enek uang rabi nggawe mahar misil sebelum dibayar maharnya dia mati suamine. Nggawe mahar misil. Maka mahar misil itu diambil bukan harus mendapatkan untuk mendapatkan sebagaimana misil bibik-bibiknya atau orang lain dulur-dulure itu piro. Mbiyen mahar misilnya itu 1 juta atau 5 juta ya dapat itu. Lek orang mati berarti sebelum mahar misil itu dibayar laki-laki itu belum bisa ngumpuli karena pembolehan dia mengumpuli suami istrinya itu setelah membayar mahar misil. Maka fa in zawwajaha yang dimaksud harus mengawinkan wali bapak atau mbah bisa mengawinkan anak gadisnya itu dengan lelaki yang kufu sing setel. Terus yang sugih dalam arti sugih musirin bimahrin misil bisa membayar. Lek sampean kae mung mas kawin seperangkat salat bukan misil itu disebutkan waktu pernikahan. Mahar misil kan gak disebut nih. Nah, ngono kuwi tadi. Wis ora genah rupane njaluk mahar ngene. Fa in zawwajaha mongko lamun rabi ngrabekake ing
bikr sayyiban sapa al mujbiru wali mujbir. Wali mujbir ngertos wali mujbir mau bapak karo mbah. Lek iku kok ngrabekne anak jandanya, sing jandane mau tidak disebabkan laki-laki. Ayil abu tegese bapak, aul jaddu utawa mbah, awil jaddu utawa mbah, li ghairi kuf'in maring sakliyane lanang kang kufu, lam yasih mongko rasa apa nikah. Apabila wali mujbir menikahkan anak jandanya yang disebabkan bukan karena laki-laki dengan laki-laki yang tidak kufu, maka nikahnya tidak sah. Dipaweksa lah, meksa ngrabekne anak tapi dengan laki-laki yang tidak kufu, maka tidak sah pernikahan itu. Wa kadzalan kaya mengkono lam yasi in zawwajaha, lamun ngrabekake sapa mujbir ing sayyiban li ghairi musirin maring sakliyane lanang kang sugih bil mahri kelawan mas kawin, alama ing atase barang iktamatahu kang tetanggenan ing mas sapa as-saikhoni, sapa as-saikhoni saikhoni. Dadi ngaten, apabila wali mujbir menikahkan anak jandanya, yang jandanya tadi seperti tadi, itu pada laki-laki yang tidak kaya, artinya tidak bisa membayar mas kawin. Itu adalah tidak sah. Tapi janda sing ngono ku mau lho, untuk janda-janda sing pegatan niku mau, janda anak 2, janda anak 1, janda tidak beranak, janda tenan lagi. Nah, niki tidak sah menikahkan lelaki yang tidak musir. Kalau yang satunya tadi tidak kufu. Wa tamatahu. Lakinil ladzi, tetapi ini perkara ihtarahu kang milih ing alladzi sapa jam'u muhakkikuna, sekabehane ulama kang ahli nyatakake kabeh, ulama muhakkikun iku as-sihhatu sah fis saniyati ing dalem kang masalah kang kaping pindho. Tapi ulama muhakkikun itu mengesahkan pada masalah yang kedua, yakni menikahkan anak jandanya dengan laki-laki yang tidak musir. Itu menurut banyak ulama, golongan ulama membolehkan. Ora masalah, ora iso bayar mas kawin, sing penting gelem, itu boleh menurut ulama muhakkikun. Ulama muhakkikun is ulama sing ahli nyatakne iki ya masalah-masalah sudah dicek muhakkikun. Oh mbiyen tau ana wong rabi ngene dadi, oh mbiyen tau rabi ngene dadi muhakkikun. Sampean umpamane kalau makanya ana kitab hikmah namanya mujarrobat niku, tajrib mujarrobat niku sekarang sudah dicoba-coba nama tajrib. Pemene sampean ngamali Fatihah ping 1000 mendina. Alhamdulillah, bismillah ping 1000 dengan tujuan sampean iso kaji. Tibae langsung iso kaji. Lah niku tajrib mujarrobat. Nek mujarrobat isine ngono kuwi. Sapa sing gelem maca iki, iso ngene. Makane aja sing kepalsu, mujarobat jenenge mujarobat dairobi sing asli niku. Pasar palsu. Tipis-tipis ya. Emang terjemah mujarobat dairobi niku lek terjemah ya kantel to. Ya amilin duwe iso maca burawi. Oh entuk sah kuwi amilin iki. Asli wis entuk apa? Sanad karo jare Gus Pak entuk sanad. ID.
2 bulan setelah dapat ijazah, ya untung je entuk nikmati ijazah Syekh Yasin Asmuni, meninggal. Setelah ijazah kubro meninggal. Ini kados Mbah Yai anu niku andeng kewagian ini kencong Mbah Yai Jamrozi mari ijazah kubro wis dalah ilmu Samsul Ma'arif kabeh dijajani ninggal. Ilmune seduwene santri kabeh. Wa tamatahulan tetanggenan ing alladzi sapa sayhuna guru kita Ibnu Ziyad. Guru kita Ibnu Ziyad juga berpendapat bahwa mengawinkan anak, menikahkan anak jandanya yang disebabkan tidak karena laki-laki dengan laki-laki yang ghairu musir, yang tidak kaya, itu boleh. Kaya dalam arti tidak bisa membayar mas kawin, karena mas kawin kena ditempo tang wa yustaratu lan den syarataken li jawazi mubasyaratihi maring kewenangane ketemunane mujbir lidzalika maring mengkono-mengkono akdu nikah la li sihatihi ora maring sae nikah, karena adanya wali mujbir itu bukan hanya syarat nikah itu ada wali, bukan karena sahnya. Makanya walaupun tidak setuju, ya wis sah ya. Karena apa? Nikah itu haknya kedua mempelai. Apa kaunuhu anane akad nikah bimahril misli kelawan mahar misil al-hal kang kontan min naktil balati saking wilanjane negara. Ngerti wilanja? Uang negara naktil baladi. Mahar misil itu dengan naktil balad. Naktil wilonjo lan kene wilonjone rupiah. Ini wilonjo jenenge manane mbuh lek manane kaya oka fulus kan duit. Kuwi bahasa piye gak ngerti, tapi namanya naktil balad. Wilanjane negara daerah. Mata uang sing untuk nilai tukar, untuk tukar. Fa ini tafaya mongko lamun ora ono apa mahar misil lan nakdil balad soha mongko sah bimahril misli kelawan mahar misil min nakdil baladi saking wilanjani negara. Seumpama mahar misil itu tidak ada, mahar misil tidak ada, ternyata mau nikah dengan pakai mahar misil, ternyata memang mahar misilnya itu tidak ada di daerah itu. Mau jaluk lemari ini, jaluk sinking ini, ternyata tidak ada. Atau nakdil balad, mata uang di sini yang sesuai mboten enten. Lek ngono piye? Soha bimahril misli min nakdil balad, maka boleh pakai mahar misil yang pakai nakdil balad. Nah, bingung teman? Bingung. Jadi rada mlongo maning mesti bingung. Ya. Apabila keduanya tidak ada, yakni apa yang keduanya? Mahar misil kontan dari nakdil balad, mata uang dari daerah atau negara. Mahar misil yang kontan, mahar misil yang kontan itu tidak ada, dan nakdil balad tidak ada. Jadi enggak anu pokoknya sekarang golekane angel, jalukane angel. Ini soha bimahril misil, maka sah dengan mahar misil nakdil balad pakai uang dari daerah. Mahar misil uang dari daerah. Di Ajikerto ae umpamane mahar misilnya itu lemari sing dari opo Korea, wis golekane angel. Ya, sah dibayar dengan mahar misil dari daerah. Pemane nek iki hargane satu apa kon seni duit kono lah. Euro umpamane $1. Nek kene dadine berapa sewu boleh seperti itu. Kalau sangkek wong angel niki.
Far'un utawi iki ana pang-pangan. Lau akor lamun ngaku sapa mujbirun wali mujbir was sinten? Bapak mbah. Bin nikahi kelawan nikah likufin maring lanang kang kufu sing setel sing ideal kubila mongko den trima apa ikraruhu ikrare mujbir. Wali mujbir ikrar anakku tak rabekne karo cah lanang jan wis pas, umur-umure ya padha, areke ya apik, pateng pisan anakku ya pateng apik. Wa in angkarathu lan lamun ingkar sapa zaujah ing mujbir, wa in ankarathu lan senajan to ingkar iya senajan lau wa in kubila ikraruhu maka ikrarnya apabila wali mujbir ikrar bahwa menikahkan anaknya atau anak perwaliannya itu dengan laki-laki yang kufu, maka ikrarnya itu diterima. Wa in angkarathu lan senajan to ingkar sapa sangka imro'ah ing mujbir li annaman kau sak temene wong malaka kang miliki sapa man al insya'a ing timbul malaka mongko miliki sapa man al ikrara ing ikrar wa in angkar bisa wa in angkarathu lan lamun bukan senajan wa lamun ingkar mau ikrarnya mujbir diterima. Wa in angkarathu bisa lamun ingkar sapa zaujah ing mujbir li annaman kalau sak temene wong malaka kamiliki soman al insya'a ing timbul malaka mongko miliki sapa man al ikrara ing ingkar bihilafi ghairi berbeda kelawan sak liyane mujbir. Bihilafi berbeda kelawan mujbir. Ini maksudnya pripun? Insya maknane insya. Kopi naik. Apabila wali mujbir berikrar mengenai pernikahannya dengan lelaki yang seimbang, maka ikrar tersebut bisa diterima sekalipun sang gadis mengingkarinya. Sekalipun mengingkarinya. Kok bapak ngerabekne karo aku, mosok lanang ireng, arek wis melarat, umpamane enggak kufu. Itu pernikahan lelaki seimbang, maka ikrar tersebut bisa diterima sekalipun sang gadis mengingkarinya. Walaupun anaknya ingkar. Karena orang yang berhak insya, jadi menimbulkan suatu kejadian perikatan adalah berhak ikrarnya. Lain halnya dengan wali mujbir. Karena ini memang apa sing berhak menikahkan itu adalah wali mujbir. Berbeda dengan wali selain mujbir. Kuat wali mujbir. Layu zawijani ora kena ngrabekake sapa waljad saiban ing rondo biwat in kelawan den wati walau zina nan senajan zina. Wali mujbir yakni bapak dan mbah itu tidak bisa menikahkan sayiban sing biwat in rondo sing dengan wati. Lek mau rondo tidak dengan wati, tidak bisa. Walau zinan senajan zina, walaupun rondone jandanya itu karena zina. Pemecik gadis pernah zina, akhirnya jadi rondo. Aku ki rondo pak, wis ra ning anu. Umpamane bapake bambai itu tidak bisa menikahkan. Artinya bisa menikahkan pripun? Tidak bisa menikahkan, tidak bisa memaksa memutuskan, tetap dapat rekomendasi dari anak jandanya.
Kok ya nek bedane padha-padha randane. Sing mau randa bilawatin tanpa wati, sing saiki randa yang diwati. Wa ing kanat lan senajan to ana apa suyu batuha randane sayyiban iku biqauliha kelawan ucapen sayyiban. In khalafat lamun sumpah sapa sayyiban. Walaupun kejandanya itu hanya dengan pengakuannya dia. Aku kalau Pak aku wis rondo, aku kembian umpamane wis ngaku. Walaupun tidak mengatakan kejandaannya masalah bagaimana, tidak. Nah, walaupun dengan pengawa ingkanat subutuha, ketetapan kejandaannya itu dengan ucapannya anaknya yang janda. In halafat abdul wallahi Pak aku ki rondo. Jadi aku mau morabene, aku milih dhewe umpamane, boleh menentang seperti itu. Illa bi idniha kejaba kelawan idine sahiban natkon kelawan ngucap. Tidak bisa menikahkan anak jandanya yang dengan wati kecuali dengan izinnya. Natkon kelawan ngucap. Sing lak wedok wis mah aku Pak. Ya aja dipaksa. Kronone rondo. Le khobarin krono ana hadis as-sabiqi was dingin itu karena adanya hadis yang tadi as-sayyibu ahaqqu binafsiha. Janda itu lebih hak pada dirinya. Baligotan kalih balik anane fala tuzawiju mongko ora kena den rabeake sapa asayyibu rondo as-saghiru tukang icik cilik al-aqila tukang duweni akal al-khurra tukang merdeka hatta tablagha sehingga tumeka sapa sayyiban sayyibun saghira bukan sayyiban tadi sayyibun saghira idniha ing idine sayyib wali mujbir bapak atau mbah tidak tidak bisa menikahkan janda yang diwati kecuali dengan izinnya. Tapi yang balik sing wis balik. Dan bapak dan mbah tidak bisa menikahkan janda yang masih kecil, artinya urung balik. Terus piye li adami itibari idania karena tidak adanya ibarat itu izinnya sayyibun saghirah karena tidak ngenteni izine saghirah. Arek cilik kuwi izine urung diterima. Nduk tarabekne nduk padahal walaupun rondo tapi urung balik. Nah. Enak to rondo urung balik mungkin aja mu ngerabekne di umur 13. Ternyata urung balik. Balikin apa? Urung pernah mengeluarkan darah haid. Urung balik. Batasannya kan maksimal 15. Kalau 15 tahun walaupun belum mengeluarkan darah haid itu tetap wis balik dihukumi balik. Nah, ini ternyata Nabi umur 13 tahun, umur 14 tahun pegatan dan belum pernah balik. Maka kalau mau menikahkan lagi iku ngenteni anake balik. Lek mau jek gadis malah ora. Lek gadis malah ora. Karena napa? Karena li adami itibari idniha. Anak yang kecil belum balik itu belum bisa izinnya itu urung dikena 3 gawe. Tapi lek urung rondo mau kan kewajibane wali menikahkan. Lek wis rondo panggah ngenteni baleke rondo iki mau. Khilafan kalih nulayani li Abi Hanifah maring Abi Hanifah. Abi Hanifah lagi radhiyallahu anhu berbeda dengan Abi Hanifah. Kalau Imam Abi Hanifah membolehkan. Wis masih rondo urung balik oleh waktu sodaku lan den beneraken sapa almar'atu wong wadon albalighatu kang balik fi da'wa bikaratin ing dalem ngaku-ngakune perawan.
pengakuan daripada laki perempuan yang sudah balik bahwa dirinya masih gadis itu diterima. Aku ki gadis lho, diterima. Bila yaminin kelawan tanpa sumpah, enggak usah sumpah. Aku ki masih kota Taiwan 5 tahun, aku ki cik gadis umpamane. Aku masih megah ini Jakarta sekian, aku ki cik gadis. Pengakuannya itu diterima. Bila yaminin kelawan tanpa sumpah, ora usah wallahi tallahi billahi enggak usah. Wa fi subut wa fi suyubatin nan ing dalem rondo qabla akdin ing dalem sadurunge nikah alaiha ing atase mar'ah. Pengakuannya marut balik fi ta'wal bikarati ing dalam pengaku dia itu masih gadis itu diterima. Ketetapan ini pengakuannya tidak harus bersumpah. Wa bisubuti qabla akdi alaiha, tapi ketetapan pengakuan itu dilakukan sebelum akad nikah. Urung nikah ngaku aku bahwa cek gadis, diterima itu pengakuannya itu. Baik biyaminiha kelawan sumpai mar'ah, tetapi walaupun tadi tidak harus bersumpah, bila yaminin kalau kegadisannya itu aku cek gadis, ya, itu tidak harus bersumpah. Tapi kalau al-malmatu fi bikaratin biyaminiha kelawan sumpahe mar'ah barusan. Oh ya. Pengakuan bahwa dia masih gadis, dengan sumpah nih. Bila yamin kelawan tanpa sumpah, wa fi subutin, wa fi suyubatin lan ing dalam rondo koblangatil. Alaiha biyamin. Wa tusaddaqu lan den beneraken fi bikarotin ing dalam ngakune perawan biyaminiha dengan sumpah. Terus kalau mengaku dia masih gadis itu dengan sumpah, tapi lo ngaku janda tidak dengan sumpah. Aku yakin wis rondo tidak dengan sumpah. Walik. Tapi kalau gadis itu harus dengan biyaminiha. Wa illam tatajawaz lan senajan durung rabi sapa mar'ah walam tadkur lan ora eling sapa mar'ah sababan ing sebabe. Pengakuan dia janda itu walaupun dia belum pernah menikah, urung rondo, urung pernah rabi tapi ngaku rondo. Walam tadkur sababan dan dia tidak ingat sebab penyebabnya. Oh, aku mbiyen napa nganu kaya kecepet watu kaya umpamane. Nah, iki tetap tidak dengan sumpah. Tus alu den takoni ansab falatus alu mongko ora usah den takoni sapa imro'ah mar'ah ansababin saking sebab aladhi sorot kang dadi sapa mar'ah bihi kelawan aladhi sayyiban ing rondo. Dan seorang janda yang disebabkan dengan tanpa wati itu enggak usah ditanya, lho nyapen kok iso rondo nyapa to, mau enggak usah dipeksa-peksa. Dadi falatus alu ora den takoni sapa mar'ah ansababin saking sebab lambe malah angel. Alladzi sorot kang dadi sapa mar'ah bihi kelawan alladzi sayyiban ing rondo, enggak usah ditanya penyebabnya. Karena nakoi hal-hal yang seperti itu bisa menghilangkan harga diri. Aib umpamane aku mbiyen ndak bisa. Wa khara jalan kejaba biqauli kelawan ucapan ingsun terus iki musonep qabla aktin ing dalam sadurunge ingkang berbeda. Jadi dikeluarkan dari ucapannya musonep tadi, pernyataan bahwa dia masih gadis itu dinyatakan sebelum akad nikah. Ini kalau diucapkan setelah nikah bagaimana?
Wa kharaja biqauli qabla aqdin dakwaha apa dakwaha pengakuan imro'ah as-suyubata ing rondo ba'da ayyuzawijah ing dalam sause ngrabekake ing imro'ah sapa al abu bapak bi ghairi idna kelawan tanpa idine imro'ah bidhonihi kelawan nyanane bikron ing gadis. Berbeda kalau pengakuan jandanya itu dilakukan setelah akad nikah. Mbak Semar dirabekne aku ki rondo lho Pak. Dan bapaknya menyangka bahwa dia itu masih gadis. Maka padahal hak pernikahannya itu adalah bapaknya kuwi nyono bahwa anaknya masih gadis. Nek ngono pripun? Fala tusaddiqu mongko raden benerake sapa imro'ah, iya ya imro'ah. Maka pengakuannya lah perempuan itu karena pengakuan mengakunya dia janda itu setelah akad nikah, maka pengakuan itu tidak dibenarkan. Nah, ini pengalaman. Karena nama ma'anna asli baqaul bikaroh, karena asalnya memang yo ijik tetep gadis, tetep perawan, memang ngono niku. Jadi dibalikkan kembali ke hukum asal. Balau syahidat balik lamun nekseni sapa arbaun niswatin wong papat pira-pira wong wadon bisuyu batiha kelawan kejandaanane kejanda rondone imro'ah inda aktin ing dalem nalekane akad lam yaptol mongko ora batal apa nikah lihtimali. Dan walaupun itu pengakuan itu disaksikan oleh perempuan 4 wong kanca-kancane nggih Pak anake sampean kuwi mbek rondo iku tetep enggak diterima karena pengakuannya wis akad nikah. Wa fi fatawa dalam kitab fatawa al-kamalu rodat fatawa kamalu rodat ya juzu wenang lil abi maring bapak apa tadwiju sagiratin ngrabekake anak kang isih cilik wis sak jam iki. Nah, layana kesel aku. Wis teko kono mawon. Sumakola ya juzu. Agak masalahnya lek mboten takok niki kula mboten ngerti sing ndi iso nerangne ngono kok sampean takok kan ngerti masalahnya kula ngerti ngoten. Oh nganu